Tegese seorang laki-laki yang penuh cinta kasih. Contohnya kaya Mas Akbar. Lho, seksine Mbak Lucy iki lho. Akbar dienggo contoh ngrabi e urung lho. Wong pacarane bolak-balik putus ayo. Dicontoh. Sing ngene lho. Tapi kan aku mewakili suara milenial, suara Gen Z to. Milenial apa ya milih getih kuwi kok. Yang namanya wong pacaran putus wis biasa. Biasa. Apa aku biyen pacaran lah rong minggu putus wis biasa. Biasa. Bocah 6. Kan urung rapi. Ora lho sik pacaran rong minggu putus jane Pak. Lah pacarku bisu kok. Mbok obral lu piye kowe iki? Gak pacarku bisu ra iso omong. Lah bocahe sing perlu dicontoh dari Den Akbar iku bocahe lembar dodone. Lembar. Kesabarane sampean mbek aku renek sak ujung kukune dia. Alah ya sak mana nanti. Ora nganju. Iki lho. Sang ibu menjawab. Lah iya to ya. Aja diterusne. Iya. Kok marai ontran-ontran. Terjadi korban berikutnya. Gua pun anu. Ngaten niku pokoke sinden sing nembe masuk sudah berata mesti tambahan itu pun dianurian diomongi sih pun siap mental tetek tutuk nggih harus begitu harus begitu kayak MC bos sampai ngerti cium bura yang ngerti tuh ngono itu lah cium itu ada singkatannya cium apakah arti dari cium mas Yuto C-I-U-M C cuci oh cuci nggih disambung I istimewa U untuk M mulut C-I-U-M cium cuci istimewa untuk mulut oh cuci istimewa untuk mulut. Mulut lah cium dibagi menjadi empat satu cium apa? Nek nyium gon batuk itu tanda keluarga oh kocoknya bapak anak-anak cium di pipi tanda? Lama tak jumpa oh ngene cipika-cipiki yeah. Terus ketiga nih cium lambene oh tanda? Menandakan cinta, kasih sayang. Cinta dan kasih sayang. Terakhir cium gulune. Apa kuwi? Kaya dicokot Dracula iki lho. Alhamdulillah wa syukurillah Mas Akbar dalu punika saged pepanggihan wonten ing Salam Raja. Salam Raja bertemu kembali kita Mas Yudo. Hebat Salam Raja jan bener-bener luar biasa. Luar biasa. Dalane kaya obat nyamuk. Dalane munyer-munyer. Nggih. Tapi alhamdulillah saged dugi mriki kepanggih sedulur-sedulur Salam Raja, sedaya sehat panjang umur nggih. Nggih. Sami sehat nggih. Luar biasa, luar biasa. Luar biasa. Mapan teng Salam Raja ngenten iki suweneng lho Mas. Suweneng nggih Mas. Napa mulih kepanggih kalian Bapak Kepala Desa? Kepala Desa. Lah ya Pak Kepala Desa nyewakno diesel ngenten lho. Oh iya, heeh. Jenengane Bapak Muhammad Salikun niki pun Salisun. Salisun, Salisun. Okay. Muhammad Salisil. Kok malah bedak Salisun. Muhammad Salisun menika pun trep pun pas pun cok galicok galigacok cocok Mas. Oh ngaten nggih. Ibarate pun tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahi kendi cocok rasane ngati luar biasa dasare sing ngasto dalang panjenengan nggih asmanipun Akbar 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 niku tegese gedhe utawa agung insyaallah Salam Raja bar nanggap Mas Akbar kabeh masyarakate gedhe rezekine Allahumma amin dagelane kula Mas Yudo. Yudo dari dua suku kata yu karo do. Yu niku tegese rahayudo punika widodo. Insyaallah sedaya masyarakat pikantuk karahayon, pikantuk keselamatan, pikantuk kawidadan dalu punika sedaya warga masyarakat selamat uripe panjang umure akeh rezekine. Amin luar biasa lurae Pak Salisun Muhammad Salisun waduh nganggo kol-kolah kubrus Muhammad Muhammad menika asmanipun Kanjeng Nabi Rasul utusaning Gusti Allah ingkang pungkasan iya nulat lekas tindake Kanjeng Nabi mula asmanipun ngajeng Muhammad Muhammad Salisun Salisun niku napa Mas sa niku tegese sabar piyayinipun sabar mimpin warga masyarakat Salam Raja sing sak monten kathahi pun hebat luar biasa. Li Pak Lurah menika nggadahi li
Mas teh anggadai li duwe li ki apa line ki apa? Sampeyan iku nek enek wong ngomong urung rampung wis gagi ae kok. Lah nek Pak Lurah ki gak duwe li, Bu Lurah bingung. Iki dipersani akeh di live streaming, konotasimu jangan negatif loh Mas Yuko. Konotasi saya tidak negatif, saya selalu berusaha untuk hal-hal yang positif. Lah kok iso ora duwe li, bojone bingung line Pak Salisun ki apa? Maksudnya line Pak Salisun ya digawa Pak Salisun kok iso. Lah yo line iki artine apa? Lim niku artinya linuweh. Oh. Wong sing sarta linuweh, bae engkok ne rono Mas timbang mudun ajur. Iso Mas aku. Linuweh artinya linuweh niku berlebih-lebih, lebih dalam segala hal ora dienggo dhewe tapi kanggo warga masyarakat kabeh. Luar biasa. Terus okay. Terlahir Sun Mas. Sun. Mm-mm. Sun niku nek cah cilik di sun niku padha karo diambung. Oh, diambung. Utawa dicium, dicium. Dadi sun menika tanda kasih sayang. Tanda kasih sayang, jadi beliau itu memperhatikan siapapun tidak pandang bulu, tidak memandang miskin atau kaya, derajat dan pangkat kabeh dianggap sedulur di sun dengan kasih sayang. Luar biasa. Utawa diambung nek cara bahasa Indonesia ne cium. Oh, cium. Sampean ngerti cium ora? Ya ngerti to, ngono iki to. Lah, cium itu ada singkatannya. Cium apakah arti dari cium Mas Yuto? C I U M. C cuci. Oh, cuci. Nggih. Disambung I. Istimewa. U untuk M. Mulut. C I U M. Cium istin apa niku cium? Cium. C C C I C I U M nek diwaca cium. Cium. Cuci istimewa untuk mulut. Oh, cuci istimewa untuk mulut. Mulut. Lah cium dibagi menjadi 4. Satu cium apa? Nek nyium nggon batuk itu tanda keluarga. Oh, kocene bapak. Anak-anak. Cium di pipi. Tanda lama tak jumpa. Oh, ngene cipika-cipiki. Yeah. Terus ketigane? Cium lambene. Oh, tanda menandakan cinta, kasih sayang. Cinta dan kasih sayang. Terakhir, cium gulune. Apa kuwi? Kaya dicokot Dracula ini lho. Ngene iki konotasine elek rumangsaku. Lah masa enek wong nyium kok kene priya abang kabeh nek jaman. Yo, kaya dikeroki. Mari wis rong tau marah. Gung aku gung tahu. Ini luar biasa loh. Pengetan PHBN peringatan hari besar nasional HUT kemerdekaan RI yang ke-79 gitu. Betul. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Leres. Bung Karno nate dawuh jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Nge. Sejarah menika sesuatu yang jangan diarah-arah, kena kanggo kaca penggala, kena kanggo pangiling-eling perjuangane para pahlawan sing wis gugur mbela nusa lan bangsa. Betul. Mulane jenenge wae merdeka. Merdeka. Merdeka niku terdiri dari 3 suku kata. Merde kalih ka. Nggih. Nek mer Mas. Mer itu meraihnya dengan tetesan darah dan keringat karena kemerdekaan bukan hadiah tapi kemerdekaan direbut dan diraih dengan pertumpahan darah. Betul. Terus disambung kedua D. D dedikasi para pahlawan patut kita junjung tinggi, patut kita beri penghormatan yang setinggi-tingginya. Terus terakhir Mas Yudho ada K. K. Karena itu marilah kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Oh. Nyuntuh masyarakat salam rojo ngenek nih HUT kemerdekaan ke-79 pagelaran wayang kulit hebat luar biasa. Tepuk tangan untuk salam rojo. Luar biasa. Luar biasa. Nah, hebat, hebat. Salam rojo niku kula apal. Nggih. Salam rojo niku nuwun sewu. Nggih. Desane niku terdiri dari 2 dusun. Salam Rojo terdiri dari 2 dusun. Dusun Kledok karo dusun Geneng. Weh, apal. Apal-apal aku. RW-ne enek 7. RW-ne ana 7. RT-ne ana 23. 23. Jumlah penduduk 3200, rondone 210. Iso ngantek teliti tekan rondo-rondone barang lho. Karena fakta membuktikan lah kula kalih niki sampean raruh. Raruh pripun lho? Kami tuh Geneng mbiyen karo aku suwi, Mas. Loh, kami itu wong geneng? Loh, butakul iki wong sing luwamu godi kuwi. Piye wis plek apa wis kuwunal kok? Alah, butakul iki ben sak urunge rabi to. Karo aku gandeng suwi.
makan nih sepiring berdua. Sik. Ojo menyebarkan fitnah dan hoax loh. Gak mungkin saya menyebarkan hoax karena saya ini. Huak kok hoax ini. Arek Malik kok yo moh to. Heeh. Tak mungkin saya menyebarkan hoax kalau tidak ada fakta dan dalil-dalil yang menguatkan. Piyuh. Apa Mas faktane lho? Bu Miftahul atau Bu Takul kami tuang geneng wong sing gedhi bokoke gedhi niku. Niku mbiyen niku nek kalih kula gandeng enek 3 taun Mas, ibaratnya kaya truk lho iki gandengan terus. Neng di iki? Mesti tak gandeng. Oh, berarti sampean iki tipe wong lanang sing romantis ya. Romantis setia. Kula karo bojoku ya ngono ae. Mbok gandeng nek pasar tak gandeng, neng toko tak gandeng, neng mall tak gandeng. Patut ditiru keromantisane Mas Yudo. Ora usah ditiru Mas, wangger tak culne bojoku jimuke apa-apa kok ngene iki. Bangkrut ya. Bangkrut. Ini luar biasa, Mas. Iya. Napa melih wah panitia janoke. Nggih. Nek nyugoto nek paring daharan iki dasare sego pecel, diadai pincuk godhong jati. Pincuk godhong jati. Pewangan iki tok sedep lho sampean roh sambele, Mas. Sambele jan kaya remason lho pedese. Pedes jan. Ciri khas masyarakat Nganjuk ini ora pedes ora durian. Ciri khas Nganjuk, desa mawa cara, negara mawa tata. Mulane wong Nganjuk iki seneng wong-wong sing pedes. Heeh. Sampeyan roh payeke. Payeke gurih, Mas. Tipis. Mosok to, Mas? Tipis. Jane ya kandel tapi berhubung kena banyu kangenan terus malah tipis. Oh, tipis. Tapi enak. Matur suwun sedaya panitia. Panitia. Para pini sepuh ingkang sampun kepareng berkahi, para kaneman sampun kepareng paring donga. Dayanipun hebat luar biasa. Betul. Tanpa panjenengan sedaya, malam hari ini pagelaran ora iso lancar, enggak bisa sukses. Nggih. Karena kesuksesan itu harus napa mriku saling tolong-menolong, saling bantu binantu ing antarane warga satu dan warga yang lian, makanya dituntut warga masyarakat harus kompak dan guyub rukun. Nggih, dadi sukses itu tergantung banyak pihak nggih, Mas. Nggih, banyak pihak. Kula nek nyawang sampean ngeten iki nggih. Nggih. Pagelaran wayang sampean ning ngarep, penonton ning nguri ning gone lurung mrana para rono. Modelku nek madhep rene kok iso kaya numpak bis ngono model. Masa lah. Nggih sampean iki kaya sopir kaya penumpange ngoten. Lah ngomong-ngomong bis niku, wah. Nggih, kan kula niku pripun? Kula niki wau kan mboten beto kendaraan piyambak. Nggih. Sekali-sekali pengen numpak bis. Oh niki wau. Nggih. Bidal to salam rasul naik bis. Saking Ngawi medun terminal Nganjuk. Oh. Mawake nek lagi po enak jan ra kaya awak. Nek apes yo ora kaya awak. Piye Mas critane piye Mas sampean numpak bis? Niki wau kula bejo Kemayangan Mas. Bejane. Kula numpak bis saka Ngawi to. Nggih. Numpak bis pelek jelalah lungguh ki lho lah kok jejerane wong wedok ayu. Beh. Nganggo rok sakmene lho Mas, roke cuwendhek sakmene terus pupune ki enek tatone kupu-kupu. Iya. Sampeyan jejer karo cah wedok ayu piye? Jejer cah Ngawi Nganjuk. Ngawi Nganjuk jejer karo cah wedok ayu gawe rok cuwendhek niki mangku adike umur 5 tahun. Oh, adike. Aku ben ketok akrab to. Nggih. Tak pepet dipelek ngono. Heeh. Aku njimuk rokok sret. Rokok tak sumet klek. Tak sebel agak telung akepane lha kok aku diceblek. Oh. Mas, aja ngerokok. Lah nyapa to, Mbak? Nek aku no gak popo, adikku ki lo gak kuat. Iya toh, cah cilik kok. Adik umur 5 tahun. 5 tahun gak boleh kena asap rokok. Bis mlaku. Cah wedok turu, Mas. Oh. Lah kok roke munjuk to? Roke cah roke cah wedok. Roke cah wedok munjuk. Heeh. Langsung tak ceblek. Mbak, nek mu turu lho. Nyapa to, Mas? Rokmu munjuk noe. Heeh. Nek aku no gak popo, adikku ki lo. Hei. Adik sing ndi ora digecek pisan adike. Aku ngecek adik kula teng nguri, Mas. Maksud adikku. Oh. Ngeten niku. Wah. Adik sampeyan. Adik kula. Oh. Lah ngomong-ngomong nuwun sewu lho nggih. Nek sampeyan iki sebenarnya lho nggih. Kula memandang sampeyan iku seorang tipe dalang itu yang setia. Nggih. Leres. Kata ingkang sami menyimpulkan Mas Akbar itu orangnya setia. Nek kalih wong wedok niku gemati. Okay. Ora tahu kok ngelaran niat ini ora tahu apa nih misui wong wedok berkata kasar terus apa ngelio apa nih ngelio ini ku buatan wonten apa nih ngonowi anak wong wedok liwat berenat silet
aku yang balesin no. Andinya aku seneng. Kula kabupaten ngaten, kabupaten kula itu ngapik-ngapik penjenengan peh dalu niki kula awar karo penjenengan mboten. Nek antarane wong lanang karo wong wedok itu sebenarnya luwih setia wong lanang. Wong lanang niku tulang punggung lho Mas. Iya iya. Jadi tulang punggung niku kanggo ngopeni wong sak keluarga. Lah wong wedok lak tulang rusuk. Tulang rusuk. Supaya ditresnani, supaya dikasihi, supaya disayangi. Iya. Mulane wong lanang niku setia Mas. Saiki kula takon mawon. Pripun Mas? Sampeyan nek cara golek bojo niku milih sing pripun? Ya sing ayu lah Rut. Hop, milih sing ayu. Padha kalih kula. Golek bojo milih sing ayu. Saiki tekoki genti wong wedok-wedok. Wong wedok-wedok. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa, Mbak? Gemati. Gemati. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa? Sugih. Sugih. Ora padha ta wis. Ora padha, ora padha. Enggak oleh padha, enggak oleh padha. Enggak oleh. Sampeyan nek golek bojo milih sing sukses. Sukses. Sukses, sukses. Iki lho kenek nggo conto, kenek nggo conto. Awake dhewe lho komitmen golek bojo ayu, sampeyan ayu aku ya ayu. Iki milih sing sugih, gemati, sukses. Wong wedok iki min, clamin, clit. Lho ya karo wong wedok-wedok ya. Anak sing sukses. Anak sing sukses. Gemati. Anak sing gemati. Nah, dhewe wong lanang kan satu kata. Satu kata. Ayu, ayu. Wes, ya wong wedok-wedok lho. Ya sing pojoke, Mbak. Sing pojoke. Wong lanang sing piye? Lah iki kan perawan zaman Jepang to, Mas. Koyo ya jadi saya kondisi kriteria satu kata untuk wong lanang ini sing piye sing masuk wong lanang sing piye gitu sing piye wong lanang sing piye sing orang duwe wegah eh sing orang duwe wegah walah lah sing orang duwe wegah berarti wong wedok tak ada ya keh gitu. Laran dhewe wegah apa-apa kurang kok. Kae samene kurang, kae samene kurang. Bojone lho pola ngatek mengkis-mengkis. Nek mengene ngono jare. Wong iso. Ini menandakan menandakan piye bahwa seorang wanita itu enggak komitmen, enggak konsekuen. Beda karo wong lanang. Wong lanang. Konsekuen. Wong lanang kok jenenge wae priya. Priya. Priya iki pribadi sing perkoso. Oh. Pripun lah nek wong wedok apa wanita? Wani ditoto to Mas. Alah wah niku wadah. Wadah. Ni niku nitip. Nitip. Ta niku senjata. Senjata. Dadi wong wedoke penitipan senjata abeh ni. Sik, oh, jangan seperti itu loh. Zaman sekarang itu emansipasi wanita. Jangan seperti kuwi bumbune apa? Sampeyan kok iso ngomong jangan seperti itu loh, jangan seperti itu bumbune apa? Tidak boleh seperti itu. Oh, tidak boleh. Tidak boleh seperti itu. Maksud maksud lo maksud lo maksud lo maksud lo itu ya, tidak boleh seperti itu. Zaman sekarang itu emansipasi wanita, kesamaan gender. Aja ngremehke wong wadon. Wong wadon saiki yo akeh sing berkarir. Contohnya kok ngremehne wong wedok. Iya, sampeyan uripe ning ndi saiki? Ning dhuwure ndi? Ning bumi. Bumi. Bumi iki lanang apa wedok? Bumi, ora ana to pakmi. Oh, iya. Ntar weh nyapa aku ngejak merini barang ini nah iya tak terus nih lho iya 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 masuk iya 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 apalagi yang mik kuitok loh nyuwun sewu oke apa jalan-jalan di negara kita heeh oh jalan R.A. Kartini oh iya wong wedok terus Dewi Sartika wong wedok heeh apa nih jalan Yudo no akeh jalan-jalan wong wedok wong wedok tapi nih macet lah tetep liwat jalane wong lanang. Jalane wong lanang apa? Jalan tol. Apa enek wong wedok apa duwe jalan tol? Wong wedok e duwe ne jalan til. Hei. Romansaku kok iso jalan til. Kula lungguh ngadeg nang gone bumi. Bumi. Bumi sampean arani nek bumi ki wong wedok. Wong wedok no, wong bu kok. Bu ki wong wedok. Bumi, bumi jero enek napane? Enek minyak. Minyak sumber daya alam. Sumber daya alam. Minyak isone minyak metu diapane? Dibur. Sing duwe bur sapa nek ra wong lanang. Mas yo bumi duwe minyak nek ra nganggo burku. Poyo cek mandi. Lho piye to bojo loro e, Mas? Weh. Ngono dipamerne romansaku. Lah karena napa lah wong lanang itu kepala rumah tangga, pemimpin rumah tangga yang harus dihormati. Betul. Lah wong wedok ya apa paling lo kelaran iki cuman pas apa ki babaran to pas lahiran. Iki anak umur 2 wulan iki lho wis lah meteng neh ngono. Lah nek wong lanang, metenge abot lho. Alah abote apa to, Mas? Totoane nyawa. Alah, alah. Agama menyebutkan perang cakil. Sabil. Sabil. Lah yo sabil, perang sabil. Goblok kira omong.
perang sabil saking abote wong bayi. Alah alah abote wong bayi lho kaya apa isih abot. Nama Candra dosa muka. Dosa ari. Oh dosa ari, heeh. Dosa ari 9 wulan 10 dina. Desa to kayunan. Lah desa ya, desa sik. Bener mau. Bener ya terus. Wong kok iso ya jek abot wong sunat. Loh kok wong abot wong sunat? Alah alah wong lanang le sunat mesti pisan ae, gek nek wong lanang sunat pindho. Dan wong wedok, ala wong wedok lho jarine aku lara, aku kapok anak umur 38 wis meteng nah. Ayo Pak mundang gawe neh, ayo Pak mundang gawe neh. Wong wedok ya. Wong wedok, wong lanang sunat iki nek kurang bejane Mas. Iso ngepok katut kabeh iso tekan nyawa lho Mas. Yo ora dokter saiki canggih-canggih nggo laser bareng. Lah nek pas dokter mendem piye ta kowe iki? Apa nek dokter mendem ngono? Ah ya enak ae wong jenenge dokter kok iso. Mulane nek nuwun sewu ya, asine wong nek kendel-kendelan. Kendel-kendelan. Isih kendel kewan Mas timbang menungsone. Manusia itu adalah makhluk yang paling sempurna karena sampai diberi akal. Kewan apa mas yang paling kendel? Kewan singo. Ah kurang kendel singo apa? Alah alah asu. Alah alah asu apa? Singo. Singo apa? Asu. Apa? Singo. Muni asu karo singo neh ndang. Wong kowe ngerti kewan paling kendel sak donya. Kewan paling kendel apa? Kewan paling kendel sak donya itu tuma. Kok iso tumoe lho? Tumoe wani ngidek-ngideki ndase marang tuamu lho, Pak. Sampeyan wani ngidek-ngideki ndase pakmu karo mbokmu? Oh iya wani ya. Heeh, tumoe lho wani. Les kewan apa sing gak sing paling kendel dhewe gak duwe isin? Tumo. Kok tumon neh? Singa. Singa neh, asu. Kok asu neh ketoke kok dulurmu kabeh to disebut. Lah apa? Kewan paling gak duwe isin niku jaran, Mas. Lho kok jarane lho? Lho nganggo kacamata, nganggo sepatu, gak nganggo kathok lho. Ho. Sampeyan wani kacamatanan sepatunan gak kathokan. Ngelak ketok glebu glebu. Romansaku. Cengengesan. Mulane kula sebagai wong lanang nek saya dijatuhkan saya gak mau. Oh gak mau. Awang wedok-wedok ya apa? Alah alah. Di sini banyak perempuan lho, sinden-sinden ini mewakili suara perempuan. Sing mewakili suara perempuan pundi? Pengajeng atasane. Ini no. Lho ada pepundenku seniorku Mbak Lucy Brahman itu seniorku. Jenenge Lucy. Heeh, Lucy Brahman. Lucy Brahman bulusi to? Celuk lus bulus celuk si busi. Apa? Bocah terah urung tau diceprot letonge sapi ya. Syukur wae. Kowe pamer-pamer wong lanang duwe bur. Aja bangga-bangga duwe jalan tol. Kowe duwe bur ngebur minyak kuwi mah mbok encepne apa? Tak takok. Burmu mbok encepne apa? Ya, bumi ta? Nang bumi. Lah iya, bumi tek wong wedone ta. Lah salahe wae ya gelem dicepi. Hei. Lho, salah nek. Ya salah kok. Wong lanange ala tetep njaluk menang kok. Senior mau mewakili suara perempuan lho. Aja kaya kale aja kaya wong lempok kowe nek wani. Ayo. Gayamu kok arek gegeran karo aku ya. Jumeneng-jumeneng Mbak Lusi, jumeneng. Ki perlu diurus Mbak Lusi. Allah. Lah. Wong lanang iki perempuan dan laki-laki itu saling membutuhkan. Sak bagus-bagus kowe wong lanang. Kowe ya membutuhkan bumi sing mbok encep iku mau. Umpama kowe sewengi ngono kuwi golek pur wis pira. Bojomu sedina mbok gawe jajah jucah ping 10 ora bayar. Syukur. Kowe ra gendemok pupune pur wis 500. Syukur. Ora lho jane bojok njaluk opahe bojok apa begenggek. Lah makane kowe aja ngelok-ngelokne wong wadon. Kowe tanpa seorang laki-laki tanpa perempuan. Ora ning apa-apane. Sampeyan metu ning alam donya saka buah gardane ibumu to? Eh, ora mungkin, ora mungkin. Aku bayi tabung kok. Lah ngono mbok pamer. Bayi tabung kok. Makane to le jenenge Yudha. Yudha. Yudha ke yud ya. Yud ki wis jenenge yud ki wis monteng-monteng kan. Yud ki monteng-monteng. Yud ki lah monteng-monteng tegese wong ora waras. Ora waras. Udo kuwi lak senengane Udo to le. Udo. Ora beda koncone jaran kuwi. Koncone jaran. Motone ditutup konoane. Heto. Lah, dadi bang kowe Lucy Brahman. Apa Lucy? Alus.
si ke isi Brahman sapi sing punuke gedhi didol sik larang tibane wong gendeng yut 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 monggo-monggo ikan kersaken Brahman badhe ditumpaki monggo monggo sapi Brahman kok elehmu banggamu rumaksamu ada tukaran lah kowe ora cocok karo penemune ngono lho aku ya ora cocok panggan ora cocok aku yo nek karo kowe nang alam donya ora dikandhut ibumu 9 wulan lho etot-etot kaya ngono rekosane wong lahir niku mang mbok bahas kaya ngono ki mau lah salahe meteng barang nek kira kowe lah salahe konoke wong lanang yo ngiteri lah nek ora dikono ning gonmu dikono ning gone sapa lah lek ora tamu ngono kowe mbok jodone sapa ayo ayo lah gampang kowe sedina mbayar ping pira ayo cepitno lawang yo gawrih wong ngecopet nangi dhewe. Itu contohi bapak lurah kan. Bapak lurah Muhammad Salisun. Asmane masa ngono? Salisun ya bener. Nggih Muhammad yo asmane saya. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Kaya dhewe kok enek sun. Berarti piyayine penuh cinta kasih. Iya. Garwane disun terus sak wayah-wayah. Untuk kok buri gak enek gondronge. Kok iso gondro. Pak Lurah pinanggih garwane disun, pinanggih setape disun, pinanggih masyarakate disun. Tegese seorang laki-laki yang penuh cinta kasih. Contohnya kaya Mas Akbar. Iki lho, seksine Mbak Lusi iki lho. Kabar dienggo conto ngrabi e urung lho. Oh pacarane bolak-balik putus ayo. Dicontoh. Sing ngene lho. Tapi kan aku mewakili suara milenial, suara Gen Z toh. Milenial apa yang milih getih kuwi kok. Yang namanya wong pacaran putus wis biasa. Biasa. Oh, biasa. Apa aku biyen pacaran lah rong minggu putus wis biasa. Biasa. Bocah enom. Kan urung rapi. Ora lho sik pacaran rong minggu putus jane Pak. Lah pacarku bisu kok. Mbok obral lu piye kowe iki? Gak pacarku bisu ra iso omong. Lah bocahe sing perlu dicontoh dari Den Akbar iku bocahe lembar dodone. Lembar. Kesabarane sampean mbek aku renek sak ujung kukune dia. Alah ya sabar aku to, Mbak. Alah sabarmu apa wong didekke matamu ngono kok. Ora. Lah apa? Urung ngerti kesabaranku sampean. Apa? Iki mau lho lagek nek nggo terminal Nganjuk. Napa? Aku ditonyot tiyes lho. Ora bales aku, Mbak. Lah kok iramen kowe? Lah aku semaput ya Mas aku. Arep bales sih. Ngono. Iki aku ngomong tenanan. Sabari Mas, sabari nggonji jajal ndang aku pengen ro. Iki awake dhewe walaupun kabeh iki umur tidak bisa menentukan nanu seseorang. Setiap manusia tuh punya kelebihan tersendiri, ya toh. Umur iki enek sing ngerti. Iya, enggak aku gitu maksudnya. Aku luwih nom sampean luwih tuwek, Mas Akbar luwih nom. Sapa ngerti kok matine dhisik iki? Ya ngono. Iso tekan kono wis. Maksudnya aku iki ya sak umur-umur ngerti bocah nom, tapi sing bisa nata atine, lembar dadane dan sabar menghadapi caci makian orang banyak iki ora nek tandingi Akbar. Gumun aku. Mas Akbar ya gumun. Nek kuwi gak apa-apa, sing anu lho Mbak, yang perlu diapresiasi dari Mas Akbar itu setianya itu lho. Lah kuwi lah Mbak Lusi kan ya ora ngerti setia tenan apa. Nyuwun sewu, kula niku cedak wong wedok sithik niku pun dredeg ati kula. Lah nyapa ya Allah kok dadi fitnah ya Allah. Oh kados ngati lah malah kok sampean yo ganteng kondang dite. Mas pilih HP-mu Mas tak fotone cah iki. Potongan. Ngono kuwi lho Yun. Resikone wong bagus iki ya kaya ngono kuwi wong kondang kaya ngene ora. Sampean ngarani Akbar niki bagus ganteng. Bagus ganteng. Ala ala sine Akbar iki ketok ganteng mergo kesorotan aku. Yo. Rupane kaya cetek glinding sepur. Apa enak wong kok glinding sepur. Luar biasa. Niki kuwatah sing rawuh lho Mbak Lusi. Alhamdulillah. Para perangkating desa. Nembe sepindah niki sowan nggih Mas Yudo. Jenengan salam raja desa niku. Salam raja sae sanget. Salam-salam dulu mbok menawi Mbak Lusi. Salam-salam dulu kula aturne salam dumateng sedaya pamirsa pecinta budaya khususipun wayang kulit. Sing matur nuwun malih khususipun
Fane Astabrata ya. Sing malam hari ini selalu setia. Astabrata yang berdomisili di Jalan Mastris, karena di Jalan Mastris itu Mastrip. Apa itu Mas? Mastrip. Krunguku kok kadang kaya Mastris, Mas. Anak-anak semakin kompak, semakin solid dan menjadi netizen yang cerdas luar biasa. Luar biasa. Nan bagus. Top. Perlu dicontoh. Penggemar Astabrata perlu dicontoh. Ya. Jempol 5 untuk kalian jempol, semua. Jempol, jempol, jempol. Jempol. Tur ya panitia dan pemerintah desa ya patut diapresiasi. Oke, okay. Masya Allah, piyayine napa panitia lek kopen. Wes sidangan dalem Pak kepala nopo. Desa, Pak Bu apa kami tua. Lho mau dereng sungkem Kang Budi Pak Lurah niki. Lah Pak Lurah maksud dereng pirsa sampe. Dereng kula njenengan mau pun sowan to? Hah. Ndi to? Ndi to? Lah Pak Lurah kok iso mas. Di sini Mas. Iki lho sampe iki terus jembalku. Hah. Ndi? Kok ritung ngene tok. Iki lho Pak. Hah. Orang jelas tanganmu munyer ngono kok. Golek sinyal ki lho Mbak menawa anu. Sing golek sinyal. Napunten Pak Lurah ingkang pundi sedalu Pak Lurah. Ingkang pundi Pak? Pinjerane. Lah niku lho sing ngajak. Ingkang pundi? Bayu lah kok wireng to Pak. Hei. Orang ajar. Kuwi mergo ketutupan cahaya tidak terlihat ngono. Oh mergo ora kesorotan lampu. Tapi umpama kesorotan lampu, wah ini putih. Gilap ngene. Piyai niku sing penting wong lanang iki sing penting bagus atine. Nggih. Jiwane bertanggung jawab. Dadi laki-laki yang penyabar dan bertanggung jawab. Nggih. Leres napa meleh piyai bagus kaya panjenengan. Nggih. Piyai bagus kaya panjenengan kuwi. Ngat napa neh terkenal panjenengan iki kudu ngati-ngati. Nah. Arepa sak trimo like dadi geger sak ngalam donya. Nggih, nge-like postingan to. Iya omongi nge-like klik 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 ngono kulo dah nih yo nah katanya aku jadinya pun kelewat itu tangan kulo dulu dulu klik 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 sing paling aman weh nge-like aku tadi tengah mau karo bude mojo ngono dek ya apa iso nge-like ngapiran duwe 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 ngonya kentas bude weh duwe sindan Astabrata sugih len ngonya niki Mas Yudo wah luar biasa lah Pak Kades. Pak Kades Pak Kades mudine jenenge api sopo Imam Maskur apik no asmane dadi modin dilantik iki sedina langsung ana wong mati 5 deh. Masalah wayah corona kae. Aku ya tekok to yuk. Sampean kan kulino khotbah ning dinding. Tahu enggak sampean kuwi tanya ning Pak Modin, Bakul Kijing, tukang duduk kuburan ngono kuwi dongone piye? Donga apa yen tuh Gusti muga-muga ndang kau mati. Lah kan rezekine saka kuwi. Heeh. Piye lek donga Bakul Kijing? Kalau ki jane melok aliran apa kowe iki uteke kok iso. Aku ki tekok sampean ngono lho, kowe tau ra nek kono tukang apa peh dadi bakul kijenge terus akeh wong mati dongane. Aku tekok lah ya apa yang ngono kowe dongane ngono. Ya ngono apa gak? Ya ora ya muga-muga selamat panjang umur ra ono alangan. Kowe pinter nek kon dongane Mbak Lusi. Lah nek kijenge ora payu piye? Heeh. Ora payu no, ora leh dhuwit no. Oh iya ya. Dongane. Lah lek ora duduk kuburan ya le ya. Nggih. Padang jagate jembar kubure. Lah ya ngono kuwi. Masa iya tekan kono barang orang selesai ya. Pintine Pak Lurah saha perangkat matur sembah nuwun ugi saha masyarakat ingkang rawuh dalu niki sedaya mawon mugi-mugi bibar ringgit purwa desane ayam tentrem dipun tebihne saking sedaya sengkala ingkang dumugi. Amin. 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 Dalu niki ke lek acara desa mesine ya urunan le ya sok marga masyarakat ya toh. Iya, kula dereng nyuwun dawuh wau kali Pak Lurah dereng nyuwun dawuh. Niku babakan urunan apa mboten? Dereng-dereng rembakan. Mbok menawi Pak Lurah kersa paring dawuh. Mestine nggih guyub rukun masyarakat saya rukun pokoke sapa sing kagungan andil malam hari ini mugi-mugi rezekine dilipat gandakan kalih Gusti Allah. Amin. Ya robbal alamin. Bisane tambah maju Pak Lurah. Amin. Niki wonten dawuh menapa? Nggih. Niki wonten pamundutan kathah. Diaturne no. Nggih no. Wonten gubuk asmara. Heeh. Mriko saking Mbah Mukti. Kali tunggak dan kali pepeling kutu manggung monggo Mbak Lusi mbok menawi pilih sing dhisik agem bubuk asmara apa nek didelok kita nek niku ki manggunge ki kutute penak ing kurdo esuk esukan mirsani karo sing sepuh-sepuh manuk nek waya esuk manggung yo ketok penak percaya aku Mas percaya napa niki wae gubuk asmara gubuk asmara heeh masalahe gubuk asmara kuwi nek dilihat dari psikolog ngono ya alah nyapone psikolog psikolog pernah cocok nek jam-jam ya mene nggih gubuk asmara Mbak Lusi aku sing bawa ya. Awakmu sing nembang ya. Dintingane dintingane masih masih Mbah Di kalau Mas kok seneng ya Mbah Di
pertamane piye? Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Luar biasa suarane. Kulo. Bocahe putih. Bagus. Entek lek seksine. Kaya sapa? Nanang lak picet. Lah bobone kuwi mesti. Bobone mesti kuwi ganti, ganti, ganti. Ya wis, ya wis sundir. Ya njak kuwi kok gawane bobone kok. Ya wis ora gelem tak padha nanang jandul lek. Malah jan. Wiwitane nyingkar nyingkur pocong mas meneh. Pocong, pocong. Iya, pocong. Apal. Apal mesti sampeyan. Terus lingsem yen kelingan. Wis padha ae kemutan karo kelingan. Kelingan padha ae. Lelampan kangka wuri ditelaske mas itu nggih wis tresno tulus nadyan nengku bekas moro bojo niku nek tresno tulus niku ambek ning gubuk kaya ning hotel. Lah tenan ya. Anu apa jenenge tempe rasa sampal? Nggih, tempe rasa sampal. Enak to saiki ngono kuwi. Neng ndi? Wong saiki cewek saiki gonceng sepeda ontel nyeblok. Lek zamane budhe kuwi karo aku ya sik ora apa-apa. Alah semrintil e. Mangga diagem panglipur, Mbak. Nggih, nggih. Tayuke nggih. Siap. Heeh. Lah ngendange setunggalipun apa loro tipes? Pripun? Mengendang sing setunggal men. Gemar menggambar. Oh, dorongan calone bojone gak melak ta? Mboten melak. Nunggoni. Demam berdarah kok gemar menggambar. Mah aku benerne aku. Keliru. Rambut dibenerne. Mangga Mbak Lusi. Yen liwat aku keling Oh,
Brata. Stabrata. Enak lho Mas e. Yuk titisane condong raos. Iya. Ditelaske mengke suwe serakinan. Rambine ijo. Kayak godong jambu. Bang kowe rambine coklat. Apa? Kaya jambu pahitan. Iya nggih cekane kowe. Cadangan sajrone api. Nata nolong lho Mas. Sampai ngomong apa? Suwe seragenan nih kibau. Laya top api itu termasuk. Wah api kompak gak balusi gak? Oh kompak sangat. Balusi. Cah-cah ketok kompak mergo bareng. Ki durung neng anjuk durung Mas. Iki ketok kompak ki mergo bareng. Bareng. Nah terus nek jajal kon ijen-ijen kok ingah ingi kabeh. Piye contone piye? Jajal iki pas gon suwe seragenan to. Iya iya. Kula nyuwun khusus demung karo saron. Weh. Khusus ku ya, liane gak oleh melok. Liane ora oleh melok. Pokoke ngantek enek melok tak katut ne dosane. Piye-piye gula era. Bakal tak biuki malah. Batang suyuta. Kancang. Dejal, coba. Demung. Khusus demung karo saron. Heeh. Jiro lu. Ya. Yuda di susul ayangi. Apa? Gendaan itu kok ke? Yumi. Iki lah, lagi demung karo. Demung karo saron, kompak to? Alah, demung karo saron. Aku kira saya jajal tak tes khusus bunang luru nih. Wah. Yo suwak seragenan nih. Suwak seragenan mas. Ngeremeh. Salah, iki kok iso iki suwak seragenan to? Astabra. Satu, dua, tiga. Astabrata pimpinan ki Akbarudin. Nah, tolak ukur nyolong ukur nyolong ketek. Eh, petek sak keteke. Nuwun sewu ingkang gampang katuran tabuhipun dipun cepeng damel suwuk sragenan mboten kirangi subuh sinten. Ayo lek mangi. Monggo setunggal kali hatiko. Asik. Langsung jenggelek demung bonang gampang wis nyuwun tulung anu rebab ya siap iki ya monggo ingkang rebab kacuran dipun asta rebabipun ya mbokon suwasragenan Mas setunggal kali hatiku. Aku malah luwene aku. Aku le aroma manis ndredek. Kuwi lagek rebab. Saiki ya ki pare dudu janganan nyambut gawe ora dolanan. He sing ngempul aja. Mung leh mudak udut tae peh ora ketok karo dalange. Ha, tunggone pacare. Angger ditunggoni pacare. Nopan. Sing di pacare. Ya ketutupan niku. Ayo le. Kempulmu disiapne. 1 2 3. Ya. Luar biasa. Luar biasa. Nopan kok. Terakhir lah kok nabuh pacari. Hebat. Cedor. Sik. Peking urung e peking. Peking. Eh peking. Ayo. 1 2 3. Ya. Sih, kompak
kok eh kumpat. Sing enong, ayo ayo ayo. Senior lho niku. Maca senior enak e anu apa ya iso. Ora mung ikuti. Ayo Pak senior, nopo Pak senior? Tabuipun nyuwun sewu nggih. Ya. Setunggal kali hatiku. Asik. Pak sinten asmane? Pak Sipan. Pak Sipan, sampean nak bu salah gak masalah, tapi sampean nek tanggapan mbok nyuwun tulung adus dhisik. Lah iki aku hubungane lho apa? Hubungane apa? Ajae modele kaya ora tau adus. Wis digoni klopo. Tutup seneng ya. Bangapun Pak Sipan. Wah, Mas Akbar. Nggih. Sampean nek dalu ngipi napa? Lho, mboten ngimpi niku. Sampean nek dalu ngipi napa? Agak gini apa-apa ya? Sampai ke adot ini kejugrukan Bukir Sari kalau beran sebanten matu. Kenapa ini Mbak Lusi? Bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Gelibu, gelibu. Gelibu, gelibu. Dek bengi ngipi apa sampai? Boten ngipi apa-apa? Sampai dek bengi ngipi apa? Pak Lurah, dek dalu ngipi apa Pak? Boten ngipi apa? Boten ngipi tau. Paling gini. Sampai ini kejugrukan Bukir Sari kalau beran sebanten matu. Bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Enten napa enten napa? Dalu punika karawuhan artis saking Solo paguyuban wayang orang Sri Wedar. Masyaallah. Sri Wedari. Sangat ada panjenengan? Nggih, paguyuban wayang wong Sri Wedar. Sri Wedari Solo setiap hari pentas itu. Sri Wedar, Mas. Oh, Sri Wedar. Mboten damel ri. Kok lagi krungu iki aku. Oh, buat abang paling. Masalahe tau damel ri niku sloloten. Oh iya. Niki saking paguyuban Sri Wedar Bejo Kemayangan. Masyaallah. Kados jene kajugrukan Bukir Sari kalau beran seganten madu Bejo Kemayangan. Iya. Sampean ngipi napa? Sampean ngipi napa? Kula ngipi napa? Ngipi psikolog. Dalu punika rawuh badhe menghibur masyarakat. Dalu punika panjenenganipun artis wayang orang dari Sri Wedar katuran minggah wonten ing pepak wayange napa Mas? Apa wayange? Kok jelas niku. Ono apa-apa? Nek delok potonganipun kados dene Raden Arjuna. Luar biasa. Ganteng iki mesti ganteng wong. Ganteng, ganteng. Akbar kalah, Mas Akbar kalah. Tutuk tutuk tutuk. Raden Arjuna. Ya, ya. Potongane kaya tuyul. Arjuna ki lelanane jagat lancuring Madyapada. Ya ngene iki anger wayah greh mateng mesti mara. Iki kucing opo iki? Sampeyan Bejo Kemayangan. Bejo apa Cilaka? So Arjuna masyaallah rupane. Eh Mas, kula niki Bambangan lho. Allah. Niki Prada Mas lho Mas. Prada Mas. Niki cara wayang kulit Prada Mas. Kulit kebo. Kulit jeruk. Niki mawon sing mulas Pak Mentong. Bayo, bayo. Seragen niku? Seragen. Niki bedan, bedan. Layak to anu Mas, ciri khase peteng. Peteng warnane. Pak Mentong niki sing anu nggih sing napa nata. Nata sinten nata? Pak Sudir. Masyaallah, plus titik, plus titik. Plus titik. Plus titik. Plus titik Pak Sudir niki. Prada Mas, Mas. Lha iki apa grejek? Grejek, grejek. Iki Prada Mas. Mas apa boloten kaya ngono Mas. Ora paham wae. Apa ora paham wayang. Ora paham. Paham. Iki Janaka ki yo ngene iki. Asline iki Janaka ki yo ngene iki. Penggantenge wong sak donya. Niki jek kalah ya Mas ya. Kalah, kalah. Kalah grenjeng, grenjeng. Lah niku. Niki jek natas iki dereng. Tugimin. Pak Sudir Mas. Ayo wae. Sing mulas niku Pak Mentong. Luar biasa. Prada Mas niku. Prada Mas. Tapi pola sane mburi kok ora rata to? Kok enek bentang-bentang putih? Niki nek Pak Bentong ciri khase ngeten. Nggih. Pak Bentong. Iki Prada apa? Kuwi melentong itu. Yen ati anu nek panune kok. Ora kowe arep nyapa? Oh, lho. Prahman Bambang Cikal. Bambang Cakil. Lah iki kali anak kambil layak ndase kaya kentos.
Cakil. Ya Bambang Cakil. Bambang Cakil. Lah kowe dadi Arjuna. Aku dadi Arjuna. Iya ya tak pantes ya gantengmu ya oleh, dedekmu ya oleh Bambang iki sakmene iki lho. Bambang anak ngene apa? Apa? Sing nata, Pak Sudir. Oh, luar biasa. Sudir. Ayo Mas, nalika. Alah. Sing muni iki aku. Sing muni nalikane aku. Dalange Pak Do. Dalange aku kowe iki wayange ngono lho jleb. Hei, rairanmu dinggo masa Janaka kaya kacang atom. Kini tinggu, kini tinggu lo kot, jenak kot, lah pripun proto emas bejo kemayangan iya, kejugurukan ukir sarkan berani seganteng natu iya. Bejo kemayangan ngipi nopo semandek dalu lah iya ketekan wong ganteng, ini lah, ya ampun pinter mas mentong ini pinter nek ini persiapan tuh ya Mas No ya. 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 Anu mikir di channel dek No, mengko bek saya. Iji. Iya. Ya bagus sih, manis sih. Jangan apa ya. Nalikani roeng dalu. Sa. Api ramu luar biasa. Maksono nenggi puni keto warnane Satrio panengeng pandora den jan cuk hei Janaka Janaka di Janaka Janaka di itu maksono lonlonan mulak nganan mulak ngiring mulak menjur mulak mengisar sapa ngerti nek duwe eketan ceblok Satrio gagah tutup yang undang lagi kasek teni yang tau wanita undang lagi kebang usani cangkemmu dhewe kuwi kok iso cangkemmu cangkem apa iki lho matane iki lho tuh iya lali bar tanggo mangan petel cakil kok cangkeme keri lho ah dinggo sik tunjung bang trate hati-hati toh masih tamu lho marahin gue nih Janaka gue nonton ini lho Jan ganggu karo Mas Jan sekarang Ah!
Sora juga mangga sikil water bumi goncang kancing ngonoi ngonoi lebih nopo ngonoi ben nopo jari bumi ini goncang ganjing iki odo odo suluan iso raruh nek wi odo odo jano korek goblok monggo Pak Dalang ayo teko dadak melu melu kaya polahe wong acep lek telat telat eling yen kalokeng rating bawono murwani sing bawono murwani wis omong-omongan jam alah Janaka emang teko kene jam piro aku jam 8 wis nang kene opo-opo kowe enggak aku ngocek lho iso ngocek barang ngocek entek bensinnya oyar ku ngono matane lho kok iso omong-omongan kaya petuk karo incon ane jarimu kan omong-omongan omong-omongan caturan kaya wayang ini lho goblok kira omong tak suwek iraimu lho aku jari prodo mas jari prodo mas pak mentong mana kus nanti sejam kus aja kalau matanya mana kus mana kus nanti sejam kus walik mana kus nanti sejam kus aja kalau matanya mana kus mana ngaku yayi ingkeng walik contongi pun iso iki suarane kene pindah posisi aku blok ora umum lho ya ana satriya bagus mandek ngaglah tengah dalan sapa piye to iki suarane iki oh alah berarti aku swara kowe iki swara cakil oh iya iya mandek ngono kae mandek budek ora umum prodo mas lho omongane ra genah kok balen ana to lek kaya kagak apane kowe iki budek barang yo dadi Janaka omongane ra genah omongmu di alon ae mandek ngono oh iya iya ana sapa gagang ngaklan nang tengah dalan mandek dhisik mandek Gus cakil opo kowe katarak lho la kok iso katarak aku wis mandek ket mau kok cek kon mandek. Cakil iki pertanyaane yo ngene iki. Pertanyaane ono blangkone ngono. Blangkone no. Rembug blangkon. Suwodok deloser kowe. Ayo. Ono satriya ngaglah tengah dalan aku saka ngendi papan durung umen sapa kan jajaranmu. Yen tambuh kambe aku. Wayang kok kambek iki lho. Yen tambuh marang aku. Wayang kok kambek. Kambek basane wong kali kangkung. Iya. Yen tambuh marang kambek aku. Nek wis marang gak gawe kambek. Goblok ora umum. Lho ya. Yen tambuh marang aku panengahing Pandhawa kekasihku Raden jangan nongko. Janaka. Enak jangan tewel kei sambel raup nih raimu Janaka jangan nongko rodo mas ya ora entuk nesu Pak Sudir kewirangan gitu jelas yen tambuh marang aku panengkai Pandhawa kasihku Raden Janaka ya Raden Priyadi Permadi ding Raden Permati. Permati. Ya kumbang ale-ale. Ali-ali. Enak teh sisri gujuk ning dasmu. Ora itu. Ali-ali. Aja nesu. Ora budak ora. Lah kok malah dadi cakil. Lho. Aku. Iya, oh iya. Yang kena tak kanjani luwe becik. Bali Gus Bali. Rawon. Bali. Rawon. Bali. Rawon. Enak Bali. Enak pecel ye, pecel pincuk. Pecel pincuk, mau terus saya sodone culek nih matamu. Wong Bali, wiki kon Bali. Kon kue nih lo. Goblok ya ramum ya. Rotomas. Kenapa kan dari kue Bali yo, Bali yo, Bali yo. Keno bacut, ora keno yo bacut. Das buta pating jenggelak. Di.
Loh, iki lho etok-etoke kae buta. Ndas buta pating jengkel. Pating jeng tak sasapar ngono. Ndas buta pating jengkel tak sampar tak sandung tak pigas. Wah, ngono. Yen kowe wani marang aku. Sing tak wedeni ababmu. Apamu? Apamu kok abangmu? Sing tak wedeni apamu? Apamu, Ding? Iya. Kaci dhuwur. Kurang dhuwur ancek-ancek Gunung Mahameru. Kaci gedhe. Kurang gedhe di Imbu. Sugih jos pamantra. Ora watak satriya megru marang Batang Yaksa. Sugih hutang. Sauren dhewe. Alah alah iso. Onyar. Hutang nang utang. Rajana kok sugih hutang ora enak. Ora enak. Ayo, kowe. Yen kowe ora kena batak tabrak kuwi ora cukup matae. Sing muni iki clok. Janaka kok lancang iki. Sing muni tabrak iki. Ono lancang muni kok. Aku masa aku dumerah kesuwen nantang nabrak-nabrak. Weh weh sing ora kena tak kandhani tak tibani kemudorang sang sumyur kandhamu ku tak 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 ra kendangane menak untumu kuwi. Ah. Sepelan yo ora sepel. Thank you.
dipateni lho. Romang satu. Eh, ngapa iki? Kapok muka pan. Kowe-kowe kabeh tak katono dosane. Mati kabeh. Loh. Lah kok aku rene sing gambeli. Wah, rene kancane. Lah nek aku melu matisan. Ah! Luar biasa. Wayang Wong Sri Wedar. Sri Wedar. Sri Wedar wayang Wangkon pun. Anu Mas Akil jumeneng Mas Akil. Bapak Presiden katuran jumeneng. Iya, jumeneng sedaya nggih. Moga-moga jumeneng sami-sami nglayat pejaipun Jakarta. Oh, iso pejaipun Akil. Ya, disambung lagu-lagu Mas ya. Oke, oke. Mbak Sinta karo Mbak Lucy Brahman. Bukan Lucy. Oh, Lucy. Ini ya. Lucy. Oh, Lucy kecil. Lucy kecil. Yo, jumeneng sepotong aja. Moga ya. Hey. Mandake musike Mas ya. Siap, siap, musik, musik. Monggo berjalan. Saking jalan Mas Tris niku ta? Mas Trip. Mas Tris sing ngingi bot. Lah iya Mas Tris niku lho. Yo maju-maju ngopo iki, Mas? Wayang mabuk. Mabuk. Dasmu kwalik lho. Oh, pantes abot ngarep. Iki meng gapete ceklek Mas iki mengna. Ngenyek tak kandhane Pak Sudir lho engko. Napa Mbak Sintare, Mbak Lucy sing musik? Napa napa sing musik? Lamunan. Oke. Lamunan oke oke. Sau nggih wonten sing kersane Gitar Sumilir. Oke, nanti ya. Siap. Siap. Dipinangkani. Monggo Mas Tris. Jalan Mas Tris, monggo. Jalan Mas Tris, heeh. Hey! Sliramu sayang. Lamunan sampun katur Mas Yudo kali Mas Janoko. Nggih, nggih, nggih. Terus permintaan kita sebenarnya sisan di anu ya. Diatur nggih, diatur nggih, sisan. Mbak Sri Pesek karo Mbak Betrisa jumen bareng. Eh, jumen bareng. Mbak Betrisa. Yuk, sepati ta, sepati ta. Oke, oke, oke. Asa Brata, ayo iki kanca-kanca. Hey! Mbak Pesek karo Mbak sapa kowe jenenge? Batris. Batris.
Lagune mau kita semelir nggih, Mas? Ya nduk ya, apal ya. Siap, siap. Gamelan karo musik. Ya, tres, tres. Ya, Mas Trip, Mas Tris ya. Monggo, kita semelir dan arek yo tabrak. Loro punjul seperapat manut jamku. Laren luwih dhisik minangkani pamundhutipun keluarga besar ingkang mapan wonten ing desa Salam Raja Mas Gareng Dik Bagong. Lakone wis ora kenek dinyang Banjaran Wisanggeni. Wilakon tersering terus sama EDW. Setahun ini 10 he punjul neng guru Banjaran Sanggeni. Ayo. Nanti bingung ini Sanggeni retak kapak nina. Ayo. Neng kudu tetap semangat. Kudu tetap menampilkan yang terbaik. Ternyata nih sama EDW kuwi dadi pelaku seni ya ta. Pelaku seni kuwi sing didol mung kapercayan. Yen awake dhewe bisa paring lipur bisa nyenengke para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Salam Raja fa insyaallah warga kene atine seneng bisa tambah seduluran wong yen tambah sedulure otomatis rezekine ya tambah oh ngono ayo no ternyatane sapa sing sok seneng jembarke tali pas seduluran ngraketke tali silaturahmi bakal dijembarke tali pas sedulurane bakal dijembarke rezekine Kang Sarto didawake umure amin amin ya robbal alamin masih bertemu ana ing season 2 patet songo goro-goro Mas Petro ngaturake panuwun ngambali atur kula wonten ing ngajeng nuwun inggih menika ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan konjuk dumateng sedaya pepunden sedaya lelu sedaya pepunden ingkang lenggah wonten ing desa Salam Raja khususipun nggih punika bapa kepala desa Pak Salisun Kang Sarto sedaya panitia bersih desa ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal ingkang sampun wiwit sonten kala wau suguh gupuh lungguh aruh dumateng kula sak kanca sanggar seni Asta Brata ngaturaken panuwun yen ora ana kanca-kanca panitia acarane ya ora bisa berjalan dengan sukses dan lancar justru kuwi tim di balik layar kuwi justru malah penting lah iya Dik Bagong dongake apa? Dongaku cekak aos kok. Heeh. Ya kuwi muga-muga keluarga Salam Raja kene tansah pinaringan teguh yuwono. Bahagia lahir uga bahagia batine. Amin. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa iki kari goro-goro kari nyantene. Kang Sarto moco-moco WhatsApp Kang masuk. Ngono. Heeh. Saka sapa? Iki ana. Dene nggih menika saking Pak Lasiman. Pak Lasiman. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat Mas RM Akbar Sahalam. Kibarkan bendera Asta Brata sukses selalu. Antuk keberkahan saking Allah Ta'ala
saking Bopo Lasiman tetap memantau lumantar channel YouTube Astra Brata Media. Digawe nyantai-nyantainan terus. Iki mau gono pamundut oke sing durung dipinangkani. Dipinangkani. Ono pepiling uga durung katur. Niki wau saking panitia CS malah durung diaturake wujudipun tembang pepiling kagem ngelingaken dumateng agamanipun. Dibawani luwih dhisik. Mas Heru katuran bawa. Ayo. Kene iki nang nggone mak lampir, Mas, Pak. Nggone mak lampir, Pak. Wah, sok ta ngombe. Misteri Gunung Merapi ning kene panggoke, Pak. Lha aku putune kok. Jan. Rukun Islam. Walah. Kalau roket dibuka ngalah. Kang lima puniki. Umate Allah ngono iki. Heeh. Katindakno. Mering para sama aja padha ditinggalke dene wayangan sik wayange setan metu kok iki. Dabing. Ya rukun Islam puniku. Ke wedok to Mas Her? Wedok, Mbak Tio, Tio berarti sosori ngene. Heh, berarti aku. Pak kayaknya lumayan lah ya. Gak tau metu ya. Nggak. Ayo. Sahadate kang ongko siji dilarani wong lanang ya. Kang angka loro solat dene kang ka telu ngabar ya enak komplit. Nah. Ya. Wis karo slepeu. Halo Bu Para. Oke, Besti. Yo. Ramadan indake poso. Papat zakat ping limo ngibadah haji ya rukun Islam sampurna. Pasangannya sini suka rejo lho cah ya pada porang ya lho iya ya ditibake pepiling kang gue muka timah goro goro ya anu tajus apa yang nanya tajus
Iya. Ya, pepeling, tanjake ya. Tur pamundutan saking poro panitia. Pengumuman kanggo kanca-kanca Astabrata tanggal 8 ning Karangsono nganggo gladi resik jam 4 sore. Iya.
jam telu jam papat sore mergo sing ngendang beto ngendange sing siji sakit iki Mas Bambange ya piye dhewe dadi pen antara pengendang karo pendembung dan presiden itu bisa masuk apa ya sip ya ngom Mbak Lucy Brahman ngubom le ya ngatur ke sinden-sinden si Dik Lucy Cili karo Mbak Pesek jumeneng bareng duduk Cing-cing selamat pagi, Dik Lucy, Dik Pesek. Nggih, selamat pagi. Menghibur yang sedang tertawa. Ah iya. Yo, arep ngaturke apa Mardika wae berdua. Sing kira-kira umpak dan sepel. Iya. Yo. Oh, jebul sing anu ngrangkul Mas Heru mung kuwi to. Nek Mas Heru. Oh, Tio Deng. Tio Jus apa? Halo, Bu. Aku sing rangkul. Monggo musik kira apa? Heeh, apa ya? Yo. Mas Fris, kita gawane api itu. Selendang biru. Yeah. Oke. Selendang biru musiknya wadah men tadi jadi. Bayu belakang. Iya. Tekan cuk kono. Wo lah yo kok penyanyi dhewe ya ora. Nah iya. Maneka-neka warna. Selendang biru cawisno racikno coba kaya ngopo? Celara. Ya, mangga. Mbak Lucy. Oh iya. Pacarnya iri ya. Pacarnya dari Wonogiri ya. Enggak usah iri ya. Mau jadi orang Wonogiri ya. Kamu orang mana nanti? Orang Nganju. Sang ibu menjawab. Lah iya toh ya. Ojo diterus nih. Iya. Kok marahi ontran-ontran. Terjadi korban berikutnya. Gua pun anu. Ngatene pokok insiden sing nembe masuk sudah berata mesti tambahan itu pun dianurian diomongi sih pun siap mental tetek tutuk harus begitu harus begitu kayak MC mau sore tetek tutuk lah iya jumeneng mbak jumeneng apa niki ya tak kira duit karo yoga sih ini lukaku oh digarap arang cuman beda tuh wow asta berata khusus oke. Okay. Napa? Lukaku. Wadah. Pah, piye. Kulaku. Coba. Lukaku. Molo. Iya. Belum kering luka. Niki dangdut nggih, Mbak? Lah iya, kuwi lho requeste Mas Heru. Wah. Heru. Selalu request. Mergo iki manggawane brambang aku. Heru. Okay. Luka. Sherlock barang nggih sambat Mas Heru. Alah, aku wis Heru iki jam sedes-des. Nggih. Heru Sherlock aku. Lukaku itu anu. Eh? Oh bubar, karo duet karo bubar. Iki anu iki. Sebrang nadane. Seeling proyek aku. Nadane sepira Mas Tri sapa? Belum kering lukanya hatiku. Sip, perlu lali. Namun bus. Luka bekas kau sakit di dulu. Ya, wes.
Pun. Sajake Mas Heru yo pernah terluka. Nggih. Jenengan nggih pernah terluka? Nggih, rada sithik lah. Yeah. Siwel lah Mas. Ora nganti crot ngoten lukane. Oh, iya ta. Glinjing, glinjing. Halo Bu Bar. Glinjing. Senengane mancing perkara. Terenyang-terenyang. Yo, lukaku. Yo, melo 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 melo. Spesial Asta Rata. Matur nuwun nggih, Mbak Lucy. Jawa sami-sami, Mas Akbar sukses untuk teman-teman semuanya. Amin. Lukaku. Ya. Lukaku. Ya, sekali lagi nggo balekne nggo rasa gamelan. Heeh. Ya, kanca-kanca sinden semua berdiri ya. Berdiri, berdiri semua. Ya. Ya, serakinan, serakinan, serakinan. Heeh. Ya. Kang Jaiprong ya, lah, lah, siap. Oh, celuk. Oh, celuk. Ya. Isah war. Isah panganan apa? Mak terantap pak. Iya, kok jaran. Kocak pengen usul ya, usul. Kembaran ilusi Brahman. Candi, gue cakok ngaji pasen. Gak tersenar mau lorati loro, ada yang seraginan. Apa? Lorati dua ya? Iya, lorati okay. Aja. Lorati. Lorok juaran. Siar. Ngarep merah. Mangga? Mas Aryo. Buka sama saya. Yuk! Yeah.
Lucy Brahman. Keripik gedang, yeah, keripik pelok. Ketemu yeah. Next time, Jih. Yeah, siap, nah, siap, siap. Ketemu minta lagi. Doa dan pangestunipun selalu. Iya, yeah, oke, okay, oke. Okay. Siap, sukses kagem Bapak Ibu Panitia Sedaya Mawon. Matur sembah nuwun sampun nimbali Mas Akbar sak konco. Yeah. Sukses ugi kagem masyarakat ingkang mirsani. Sukses juga buat panjenengan sak konco. Amin, amin. Tetap lestarikan budaya. Yeah. Tetap rukun damai. Siap. Tetap sabar lan kuat. Amin. Nah. Sampai ketemu tanggal 15. 15. Oh ye. Yeah. Bulan September. Oh, nje. Eh. Tenti kuwi lima lagi. Tunggu aku ya. Patihan Rowo. Nggih, Patihan Rowo. Nggih, siap, siap. Nggih, kula nutuk lakon riyen, Mbak. Monggo-monggo Mas Arsen.